super. Sudah sampai guys, kita ke rumahnya Mas Nopet, sahabat Mas Topa di sini. Alhamdulillah. Lebih nama jenengan. Iki. Bautene rodok copot. Walah, iki guys, mobil Mas Topa. Sampai saiki lho, mobil Mas Topa. Waduh, Mas, isin aku, Mas. Jadi, alhamdulillah iki Mas Topa sudah bisa berdikari membeli mobil. Duh, jangan berarti kayak gunung kidul rene mobilan. Nggih. Ki ambaan. Iya, Mbak. Iya. Mau? Yo kan karo kan wis dene sinematik iki. Sinematik. Kuwi kudu iso nyetir gunung kidul Madiun. Mas Topat saiki lho. Tenang. Lha iki yo tetep. Hah? Enteng. Gunung kidul Bali. Yo ora apa-apa. Bentar Mas Sur yo. Nganggo kuwi. Oh, nganggo iki. Mas Sur kan baiknya sampean. Iya, Mas. Gowo ora apa-apa. Kok dar. Iya ora. Ya saya kita di gini sampai sini guys. Mas Topat. Seketake Mas nggih. Kulo tak anu seketak. Langsung nang mriki kono Mas. Nggih, tur mingking. Saya guys. Mas Topat di depan sik guys. Nggih. Ada Pak Tirno. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lagi soteng, guys. Lagi soteng, kok? Ya. Dia soteng saya, ya, loh. Dia soteng saya. Suwi, kiko. Suwi, saksa. Bukan saya. Dekat dadan hansip. Iya, siap-siap. Kira kudu 5 jam. Dadan hansip. Dadan hansip langsung. Iki anu khusus. Pengamanane. Pengamanan 24 jam. Pang pampres yo. Kok iso nih? Baca. Yo. Matur suwun. Iki, matur suwun. Iki. Terima kasih. Terima kasih. Iki anu Mas, iki Mie Samson ben bancar. Bener asal. Bener asal. Bener asal ya. Iki. Terima kasih Mas Iman. Ya. Alhamdulillah oleh kiriman. Samson lagi tim Mie kok ya? Ya wes santai Mas. Ki dadi jam male dina ki pawadet kok enak iki bancaan selamane Samson. Wih, iya. Pas, Bro. Sampean gak kesusu toh? Ya kesusu. Oh, kesusu. Wes oleh berapa konten, Mas? Hah? Wes oleh berapa konten? Alah. Aku walu gitu. Telu, papat iki. Ayo, kalau mau podcast ya? Iya, siap. Siapa sih ini? Ini apa Robi? Apa Robi? Kayaknya ini, kayaknya ini. Gak apa? Siapa? Gak apa, gak apa, Mas? Rob, mas, santai bener. Gak apa, Mas? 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 Ini ya, Ki? Ayo, kayaknya harus dikini Bang Manu. Mas, jam berapa? Iya, hari ini. Oh iya, siap, siap. Gak apa, Mas, ya? Aman, aman. Berapa, Mas? Aman, aman. Aman, aman. Gak apa, Mas? Gak apa, Mas Bure ganti toh. Pak Tari siapa? Kan dia Mas. Pertama iki. Monggo, monggo. Kelasnya Pak Tari Pak Rara. Carane piti? Blogok iki. Tapi Mas Surya gak kerja hotel. Sih, Mas. Oh, sih ya. Nek minggu tok, Mas. Minggu. Iki dino apa minggu ta iki? Mas. Alhamdulillah, Bro, Mas Dimas buka ning nggon aku, Bro. Buka sik. Buka sik. Iki bar ki langsung nggone Mbak Manu. Padet sampean ya, Mas Dimas. Padet ki jadwale. Halah, mumpung Mas, mumpung Rene mampir loh, Mas. Kan Mbak Manu kan nek jam ning ngene kan mesti mampir. Heeh. Ya aku terima kasih Mas Dimas mampir ya. Sikat, monggo sikat cakan buka-buka. Wes sik Mas. Sampean buka iki buka kamera fata. Santai, santai. Kuwi sampean. Fata yo iso ngrekam aman Mas. Jenengan sikat cakan.
Kecak agen. Ese kurang berapa? Bos berapa, Mak? Bos. Ese kurang berapa, Bos? Kurang satu, Mak. Ese kurang satu tah, enak berapa? Endi ramu? Kamu tak delok kono. Oh, ning kono ya, enak berapa ya? Iki sampean kapan njupuk, Mas? Kapan? Aku belum kesana. Oke, aku terakhir rono iku. Anak cilik, gungso. Kurang cilik. Nek ini selapan kok ya. Ya, tapi nek imunisasi ning Solo. Iki. Solo. Solo kan gak apa-apa, jalan ini dulu kono. Anak pertama, Din, seneng-senengnya happy-happy nih. Ini baru imunisasi Solo, kok rono nih kapan loh, imunisasi berkali-kali ya tah. Anak sampai berang tahun, Mas Nandar? Alah kok berang tahun lagi, piro 4 bulan 4 bulan, satu berarti? Satu, baru satu. Iya rasanya dari Bapak, Mas Nandar? Ya seneng ya. Seneng ya? Iya jalan nak jatuh nih, betul alah. Kok tidak mulai? Iya, agar bunyi lu sidik nih, bingung. Alah, yuk, ada mulai-mulai. Sampai yang ini, anu di pap sik ngono. Ya aku yang ngono, jaluk pape anakku. Gembleb ya pipine ya. Mandur penantian 2 tahun, Bos. Oh, ngenteni 2 tahun. 2 tahun. Mas Yaki ya Prabi jadi urung ya? Mas Surya belum ya, Mas Surya? Belum. Kan Mas Ki. Mas Surya. Wong ndi oleh, Mas? Wong cepu, dene pinter kok mbok cepu. Oke. Ben ora ninggalo kota kene. Ngeri. Yo, mugo-mugoan Wong mergawe. Heeh. Jamane mbiyen ana corona. Mergawe iki kan ambek Mas Surya terus. Heeh. Awan ngajak-ngajak iki lur iki. Iki wayah ning hotel kok ora jempeng. Heeh. Anggere iki wayah mlebu hotel iki lho. Kan satu minggu nih, Mas. Senang sampai jaman iki dhewe dhewe mbak aku. Wis mlebu pesan. Wis kedek. Pak Irara bro sampai dandan hansip loh. Dolan-dolan aku kaget tok. Kaget tenan. Iki ciri khas Mas Bapak. Ciri khas nggih, ciri khas. Mak damis pas kula tur, nopek-nopian tur, ning Bojonegoro mlebu nggo kelambian sip geblak-geblak aku gak kuat. Iki seragam Mak Damis, betul. Bikin sendiri. Iki khusus diberikan Arifom. Ngeri. Modal iki, Mas. Wardrobe ya. Bayani wong seragam aku mbayani. Ngeri. Luar biasa. Seneng Pak Irara YouTube ngeten. Wah, seneng. Iki YouTube. Hmm. Sing paling seneng ya iki. Sampean, apa Mas Dimas upload ini komen 1000 mbok kocok kabeh. Diwaca, kok tok ati Mas. Kok TikTok komen saya dibalesi kabeh. Ngeri. Anten seneng Mas Dim, tenan. Aku mulai jaman ning Mas Dimas kae. Komene sapa? Pokoke nek wajahku ning YouTube ku tak waca iki tak waca. Nggare ketagihan ya. Komen hujatan kadang kena ning mental ya. Kena Mas. Iku lagi kena Mas Ki ning bojone tapi. Aku sing dihujat. Aku tangguh pelajaran, Mas. Tapi aku mesak nek bojoku sing maca. Wingi iki sing maca wiane. Nangis bocah sampe. Nek ora dikon mendel dikon konten. Oh. Ki nek konten karo Dimas seminggu pisan ae Pak aja keseringan jadi. Mati ya mati komen. Nggih nggih. Gak apa-apa Mbak iku gawe nganu. Oh bumbu. Kadang biasanya kayak nek komen hujatan gak rame ya? Rame. Nek hujatan sitok ngono kan diserbu wong akeh. Eh gak ngono gak ngono ngono ngono. Ge tumbal. Nek hujatan wong akeh diwangi. Apa ujatan akeh yo lereni YouTube. Aku karo Mas Dimas podo, Mas. Selama YouTube iki komene api-api elek sing kliru sitok diajar wong akeh ngono. Ngono kuwi sing suruh Mas. Heeh, suruh nang aku. Dijet. Wah, sabu. Del kapok pe. Seneng ya? Seru ya? Suruh gitu. Ngono kuwi sampe kekelenan. Terima kasih Mas Sampai. Terima kasih aku. Wis tak buka. Heeh. Terus nang cepu. Siap, merci Mas. Matur suwun. Ki langsung cus ki, Mbak Manu. Sabar medun sih. Sabar medun sih. Mbak Manu, janjian ya? Janjian Mas, Mas. Darep ngkei parcel juga. Heeh, wingi ngomong, "Iku Mas Dimas tak ajak rene, bukong." Siap, Mbak. Paten ya, Mas. Paten ya. Terima kasih. Gimana, Bu? Popoteng Bang, tiap lu kerap apa, Pak? Ya, wes aman. Wes ayo. Ayo guys kita. Eh, iki ne loro iki, Mas. Mak Selawi. Kluk. Ogri. Mak anu. Mak sopo teh? Sawi. Ojo sawi lho. Lha opo? Selada. Iki anu, Jon. Sawi jijir. Sawi jijir. Iki ki terserah lho pon yo. Babut kono. Sawi jijir. Jijir lho, sawi jijir. Oh, jijir. Kacau jijir yo. Assalamualaikum. Oh, kala. Geng. Oh,
Familinya. Loh, kok gak seragam ah? Beda. Apa to iki ya Allah ngene iki ora penak lho ngene iki aku lho ora penak aku ditampak iki ya Allah apa to iki lho apa to apa lho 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 jane sing nang aja kita ngono lho ayo ba edine kita edi iki lho iki ya duwe ba mandar iki lho rene ya edi musome iki lho ayo ambil bakso aja nih. Dua. Makanan kesukaan lu nih. Oke. Okay. Bakso. Bakso. Oke. Lu bakso, Jo. Heh? Oh, eh, kau nih cuma mati dulu. Wong kira kena radio. Heeh. Lu minyak, Le. Eh, sini sini pokoknya gue. Sini sini tak cocok. Mau. Ayo. Pak Rarawi bakso lo kok mbok umur sego to?
mandor yo yo lho. Di mana? Ayo Pak, ayo gua moto-moto saya. Wes tak tentu Pak. Wes tak tentu yo. Ayo wes dah yo. Ayo. Lu gua jero. Siap siap siap. Kerupuknya lho. Kok sudah makan, Bang? Iya. Saya makan. Sudah selesai. Makan banyak ini. Wis mau. Genjur mangan. Wong remen kok mangan tekanke lagi teko mangan. Oke. Lagi jamu kok manuh. Mantap ini teman-teman. Mantap ini guys, sudah. Mantap guys. Mantap. Konsep molet, ya. Molet, molet. Kali-kali. Hari ini kita terima kasih banyak untuk Bang Manu dan keluarga. Kita bayar mana? Jalur foto kilo. Ayo, ayo, ayo. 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 Ayo, satu dua mak keratak oke suaranya ngendi oke oke Mbak masih banyak di oke Mbak Manu dan teman-teman kita terima kasih banyak ge sampun diundang di acara pernikahan ini foto ke rumah Nara yo kata Dimas lu rasa lu ayo foto ke rumah Lara. Ayo, atau dari situ dirangkum Pak Rara. Terima kasih ya. Terima kasih Mbak Manu ya, siap-siap. Salam Mangku Mae. Ya, Mae karo Mbak. Mbak Indah. Tolong Pak, Pak Rara, Pak Rara. Oh iya, makasih ya teman-teman. Terima kasih ya, siap-siap ya.
Yo kulo tase jupuk no kene kono iso prosesnya. Kene apa to loro ning tengah. Kene kene iso. Hah? Nek rantang iso. Yo rantange sementing kan sing kocek guling. Guling. Ning tengah men ora kocek. Heeh. Tapi berarti panas iki mung lho. Sing anget jek panas lho. Eh, lampune kano, lampune kano. Lampu ngarep kano sejak. Lampu tengah jak. Nah. Wah. Api bae. Ajeng jinglang bae ya. Tibae kaya dekor lho. Pojokno kono. Numpak orangnya. Mangga numpak. Sampai numpak iki ya. Nggih. Mangga. Ini bis malam, Mbak. Bis malam, bis malam. Iya, wapi lho. Masa numpak iki. Iya. Dua dadadan ning cepu ngono iki. Nggih. Gue meceng kayak. Eh, terima kasih. Balik nih jarung itu ngalu loh. Bisa berat toh. Eh, numpak iki gayo ngapi yo. Ya iya. Sing oren lurut yo Mak Demis karo Mbak Indah ya. Masa benar. Sing bordor panik. Kalau kalau kalau. Iki piro? Mau dipak. Wes, anu. Bener 6. Eh, iki ngene jak, iki nek sampe. Sari satu kali ngene iki aku tak tok ben numpak ngene iki. Iki bener 6 iki. Kayak apa, Pak? Nutup pintu kamar mandi. Bingung. Lah kok aku pentoke panduk bareng ngopo? Aman ya? Aman. Wes, aman. Wes, iki 6 kabeh ra ta, Pak? 6, Mbak. 6. Heeh, ora ni 2, ya. Tali cak. Kenal kan? Iya ben ora apa jenenge. Nek kocek-kocek lagi ning kresek ngono lho. Dek nganu ae. Tali rap. Anu aku wis tali pati yo. Pati ora masalah le, mung kan ngumpul ning omah. Ning kok sikilem ning dhuwur ngono wis. Oke, Mas Bro aman. Aman aman. Aman ya. Untuk nih guys, padha padha gumun lampune padha kok. Iya. Iya. Sampai dalan ra ketok lho. Abang yang berpatah rapatnya bener ke Mas Surya, bro. Sek! Sek lo! Sek, guys, dadah! Makasih semuanya yang sudah menonton. Karena ini malah seneng.